dosenmu. Kon gak mlebu sekolah, malah kon ngentekno dhuwit jurusan ya. Betul, Pak. Kon aja ngapusi. Lambe gunane dingge ngomong sing apik, Nggih, Pak. Dingge ngomong sing temen. Nggih. Aja ngapusi wong tuwa. Nggih. Wong tuwa wis rekoso. Sik mbok gawe rekoso. Kurang apa aku dadi bapakmu? Kurane, Pak, pancen kula anu Ajining diri saka latile, Nggih. ajining raga saka busino. Nggih, kula. Kon gak iso njaga wong tuwa. Nggih. Sok dadi apa kon, lara, Pak, lara, Pak. Sawangen ibumu Nah, nggih, Ibu menika mikir kon nganti kenes awake sakmono gedene. kene sok lemu. Kok aja guyu-guyu kan. Lara lho, Pak. Cek kene iki. Pak, Duwite mbok delene iki. kuliah, Pak. Kuliah, Aja mbok delene iki. kuliah Pak. Duwite mbok delene iki. Aja ngapus. Aja ngapusi. Ke- Mbok mbok. Kuliah, Kok Pak. dadi apa? Mbok mbok dadi apa? Bapak dadi apa? Aja kaya ngono. Lah, anu, ketika aku izin anu Pak minta. Heeh. Aku tak ada dua Pak kula. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. Barokallah, barokallah. La kaula wala quwata illa billah. Matur sembah nuwun Mas Minto. Nggih. Pun dene dalu menika saged sowan dalem agung beliau Bapak Haji Imam Syafi'i. Insyaallah dalu menika anggenipun lenggahaken panjenengan ngawontenaken tasyukuran ridho lan hidayah barokahipun lumeber dumateng sedaya warga masyarakat dalu menika. Amin. Allahumma. Amin. Nggih. Niki mboten kaya-kaya bengi niki, Mas. Pripun? Masya Allah jan tenan. Pak Syafi'i niku leh ngenak-ngenake kula panjenengan ora kaya dalu niki. Nggih. Wis kula ngrika nggih langsung nika nggih sekolahan TK niku. Sekolahan TK niki, Pak. Pripun? Masya Allah jebule fasilitasnya ora umum. Kamar mandi. Nggih saking lomone kamar mandi mon mboten Saiki duwe lek wis lawang, kamar mandine apik, Mas Joklutuk kon ngomong piye? Pak. Pripun? Biasanya lek kamar mandine iki ndak tersedia dengan baik kan Loh. bakoke ora nek sing lampune mati. Mboten niki sae Pak Imam Lah, niku iya. sae. Demi bermasyarakat yang baik, mula kamar mandine dipun kasih ruangan khusus. Khusus. Tanpa pintu. Hah? Tanpa pintu dadi sinten-sinten saged nika. Sing pundi sing nek pintune mujane pintune ngono lho. Lho, kula teng mburi omah kok dadi teng latare wong. Mboten dadi teng latare Nah, wong. niki mau jenengan rawuh mriki Nggih. sowan mriki saking dalem napa saking pundi, Mas? Saking Yogya, Pak. Oh, saking Yogya. Nggih 5 hari wonten Yogya lajeng mikir dalu lanjut mulih. Mangke riyen kok 5 haji teng Yogya niki teng mbok enom apa? Mbok nom sinten? Lho. Jenenganipun provokator. Engko gek duwe bojoan teng mriku melih ngoten. Bojo niku insyaallah kula tetep siji. Heeh. Ya siji Ponorogo, siji Tulungagung, siji Kediri, siji. Dadi ngoten lho Pak diratani Lah ngoten. iya, seniman iki lumrah. Lah napa to? Wong sing penting nyambut gawe kok dadak Ah, kebut iya, bojo. iya. Jenengan asli. Mula aja sok maido karo liyan, ndak malah ketularan. Kono maido terus, tapi tidak ono. Mboten niki pancen sing kula contoh Mas kula niki. Ah iya. Niki gen tatanan keluarga sae Pak. Ha-ha. Kula dalu niki kula mboten ajeng tutur-tutur putranipun Pak Haji Imam Syafi'i mboten. Kersanipun menika Nah, pengalamipun kokeh niki timbang kula Pak. gak oke sampean. Lho. Kok Kono sik pisan kono pindho ping 3 kok. telu makleke kuwi ya. Lah piro? Wong kene lagi siji kok telu piye to kok. Lah sing ngomong loro ke sapa? Kuwi pas lali. Ngono lho. Aduh. Ora ngerti Ah, kok iya. jenengan. ki. Jelaske Mas Lutuk coba jelaske. Niki Mas kula pun nganti panjenengan getak. Soale bocah niki gampang panas. Ngoten lho. Panas kon gimbal es. ngono. Awake gampang panas. Soale niki titisane bae ngoten lho. Ayo. Omong ora mung guyang-guyu tok. Piye to? Yo sabar to. Mikir dicedhakke. Nah, ngono. Lara lho, Cuk. Ura-ura kok kowe dadak ngetokke rapat sing ra kepenak. Ayo. Arep ngomong apa? Loh, tuturana mantene. Nuturi apa keluarga kowe murat marit kok nuturi gedeng aja iki. Ora kok murat marit. Yai sepuh sing rawuh bengi iki karena ora kok tegese rawuh mirsani mboten. Iya, iya. Ning ya juga urun doa restu. Nah, Alhamdulillah ing dalem menika ting daleme Pak Klopo, mugi-mugi sedaya Kowe ora angger jebles contongmu lho. Wong daleme Pak Imam Syafi'i Pak Klopo iki, julane apa? Pak Bathok, Jerone apa? Klopo iki. Lah iya. Iya ning Pak Bathok Pak ora Bathok. Pak. Nah, ngono. Pak Bathok, Pak. Haji. Pak Bathok, Pak Haji. Hmm. Alhamdulillah ing dalu menika syukuran mujuke syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ing dalu menika ndhawuhke putra lan putrine menika ujare Pak Bathok, Pak Haji Syafi'i. Alhamdulillah. Pak Haji Syafi'i menika alhamdulillah siji
syukuran mujudke syukur putrane dedaupan, sing siji syukuran mujudke putrane sak menika dipun angkat dados PNS Pak Minto. Ya. Ngoten lho. Pak Minto. Betul. Dikukuhkan sebagai anggota Dewan Pendidikan Kabupaten Kediri. Si putrane. Oh iya no. Mbak Putri itu sudah menjadi Dewan Pendidikan. Ono king Kabupaten Kediri. Putrane syukuran. Syukuran apapun bentuknya yen wis diweni kanikmatan karo sing kuwasa, ya wajibnya seperti ini. Ning sing rapas siji Mas iki. Pak Haji Batok sing rapas siji. Napa? Lah sing disyukuri iki telu kok syukuran barengke ngene ora rugi. Loh. Mboten rugi to, Pak. Mboten rugi. Rumangsane ping 3 terus ping 3 ngoten. Sing rugi awake dhewe. Pak Minto. Pak Haji Batok menika nyelengi nglumpukne. Iya. Wis paribasane nglumpukne iki wis pirang taun. Angen-angene alhamdulillah dalu menika saged kaleksanan. Kudune wujude jenenge awake dhewe iki sebagai seniman seniwati bersyukur ora terus nggih mongso dadak ping 3. Loh, lek umpama ping 3 apa awakmu ndak gelem? Loh, ya gelem to Pak Minto. Lah gelem ya to. patut disyukuri to. Ya aku melu no nyambut teko Rambojak melu. Iya. Dadi Pak Haji Batok menika nun saya Pak Minto. Piye? Alhamdulillah Pak Haji Batok menika kula pun kepanggih piyantune Godi Dhuwur Putih. Gedi dhuwur putih sapa to? Pak Haji Batok. Kok piyaine ya sak Mas Minto ngono kuwi kok. Mau Kok gede dhuwur sapa? Pak Haji Batok. Pak Haji Batok ki piyaine ya sak Mas Minto ngeten niku. Pak Haji Safi mana? Lah nggih. Kok gede dhuwur putih sapa? Wonge ireng kaya ngono kok iso. Menengo to, ditanggapi dilem lho. Mbok ya sing wis jujur wae ngono. Iya. Ngono. Dadi syukuran penting. Iya. Dadi bengi iki kan mujudke syukur kita, Nggih Pak. Pak Ya. Minto. Wis pokoke alhamdulillah menika syukurane Pak Haji Batok menika kula ora gumun. Syukuran lah kowe kudune ya syukuran. Aku dengi bar syukuran. Hmm. Alhamdulillah anakku saiki meneng Polsek Kandat. Oh diangkat polisi rono. Nyopet kecekel dengi dadi Wong nyopet kecekele mbok nggih syukuran ki ya ngopo kok sing iso. anak barep tapi anak nomor 2 sing wedok. Alhamdulillah. Sing wedok. Nggih. Alhamdulillah saiki wis aku yo dengi syukuran. Amin. Saiki dadi pegawai bank. Masya Allah. Ning Bagian Bank Humas. BRI Pusat Wih ning lho. Surabaya. Bagian pengawas. Bagian asok benulan ki alhamdulillah. Kuwi jenenge nasabah mekar kok iso. Wong nasabah kok mbok unggul-unggul nih. Wong kok senengane kok gugah kremi mati. Lah iya. Berarti kulo sing Loh, ora lho, wancine rendeng tanggapan arang-arang kok ngomongke nasabah bank. Sing penting niku utang, Pak. Napa melih bar iki poso gitu. Heeh. Awake iki bar iki poso ade sebagai seniman seniwati iki to alhamdulillah iki iso tanggapan. Nggih. Iki lho ulan ngarep tanggal 18 19 iki bar iki poso. Sak ulan iki seniman seniwati prei, Pak. Loh, Merongos kabeh. lah berarti ora duwe kreativitas sampeyan. Mulane kula duwe rumus Pak Minto. Heeh. Piye carane ben poso iki seniman seniwati ora bakal kekurangan secara ekonomi. Nah ngono lho. Dicontone iki sinden-sinden contone. Dikasih resep. Tak resep. Ngono. Kula niku lek poso Pak Minto, Heeh. penghasilan saya itu justru malah ngono saya lho. Iki sedina ki 2,5 juta. Masya Allah. Poso kuwi Poso kuwi aku. omsetmu 2,5 juta. jualan apa kuwi? Loh, aku sore ya jam 3 sore kae. Nggih. Budal aku. Teng pundi? Mubeng golek takjil. Loh. Mubeng. Eh. Pokoke sing takjil tak gowo, tak gowo. Engko lek jam 5 sore tak dep ning arep omahku. Loh, mbok dum-dumke. Tak dol. Weh, jenenge keranjingan ngene kuwi. iki. Ngene iki kowe ora golek pahala malah nambah-nambah dosa kowe. Lho, sing- Kudune ya malah weh-weh. Weh-weh apa kira-kira ndek apa-apa weh-weh gendeng jane iki. Kudune malah sedekah. Wong sedekah ora saya limpah, ning sansaya bakoh. Wong sedayah kok sedayah. Wong sedekah niku ora Iki asine ganteng tapi Ora saya luka. saya kebak. Nah, kuwi dirungokke. Iki, Pak. Dadi wong ki aja sok duwe iman. Kowe nek duwe iman besok Gusti Allah meni rezeki kowe ya iman. Iman. Mula Pak Haji Imam Sapi iki ora iman ngono lho. Mula insyaallah lumintu rezekinipun Mas. Nah, kuwi. Ngono dicontoh to. Angger petuk wong sedekah ngono lho. Sedekah ki mari apa to? Ngangkat derajatmu besok. Ngono. Oh, Ngerti? Lho, kejaba ngangkat derajat wong sedekah ki mujudke tulak balak Nah, adoh sangka ngono. penyakit. Ngono lho. Dadi kowe sedekah, sing sedekah sapa ki? Bojoku, bojoku. Sampeyan ra sedekah? Enggak. Wah, berarti niki Mas. Sing sehat mung bojone. Berarti sok catetane sing kuwasa. Nek sing sedekah bojomu, besok sing nampa nikmat wahyune bojomu. Nggih. Sing nampa nikmat wahyune bojomu. Bojoku berarti apa Rabi Wahyu? Loh. Kok rabi karo wahyu piye to? Lah le Wahyu iki Loh.
Sing sedekah sapa to? Bojoku jadi budek ya jadi. Lah sing sedekah bojomu berarti sing tok wahyu bojomu. Lah berarti kowe ndongakne bojoku ra biar wahyu kowe. Kowe adikku lho, tak diatok dafu lho ya. Maksudnya ki wahyu kuwi besok sing entuk apa ya nek ngarani? Nugroho. Nah, Masih wahyu. lho. Kok masih wahyu piye to ki? Nugroho. Anu biyen anu Mas, jan merdeka. Tegese iki sing wong sregep sedekah Nah. kuwi mah pertama bakal kewahyon. Nah. Cut entuk nugroho. Nah, nek nugroho ora ngerti liyane nugroho napa Mas? Ngerti ra liyane? Napa? Teko kae apa liyane? Apa hubung-hubungne aku? Nugroho ora ngerti. Apa? Wahyu ora ngerti. Ha. Paling hidayah. Nah, Mbake. lho, Mbake wahyu karo Nugroho. Hidayah. bocah ki nek pekok nemen men iki. Kowe iki mbok yo sing cerdas sithikne lho. Ndelekke dalang sing cerdas, syukuran putrane Pak Haji Imam Syafi'i diangkat dengan pemikiran yang cerdas. Hidayah, wahyu, nugroho kuwi padha karo pulung. Wis, Oh alah palike wis. Pulung. palike kowe iki jan pikir piye to? Ora ngono, Mas Teki ora ngono. Ya kenyeh-kenyeh ora. Sik Mas. Aja dipaidung sake. Pripun? Panjenengan tanggapan arang-arang ki kecerdasane ki ilang. Lho, Pancen aku ngono ki ya. layakno ndasmu dirubung laler terus. Lah wong kowe dijak omongan nangil, yai sakmene iki cerdas kabeh lho. Senajan to sepuh-sepuh ngene iki, nyenengke. Lho. Delok wayang iki ora kok men delok wayang tok. Sing digoleki Mas sepuh iki piye? Ngene iki penyemangat hidup ngene iki. Nah, Ora ngerti kowe. Penyemangat hidup gundulmu. Piye? Iki ngono perjuangan hidup. Lah kok iso? Nek tak berjuang ora hidup dek. Lah wis sepuh kok mulane Ngomongi. didelok Bapak Haji Imam Syafi'i iki Nggih, yaine kepiye? Blobo. Nah, Blobo. Nyatane syukurane anake manten, syukurane anake dadi pejabat. nah, Nanggap wayang iki sing ora bakal lali sing darani pendidikan sing darani jabatan ora lali marang kabudayan Indonesia. sing tak karepe ngono kuwi. Bener. Mula sesuai kalih asmanipun. Bapak Haji Imam Syafi'i. heeh. Imam wis ngarani pemimpin atau presiden rumah tangga. Syafi'i tiga suku kata. Saiki tegese apa? Sah kuwi tegese wis sah nek dadi wong tuwa ngangkat derajat anake. Mulane dipinterke kabeh. Pi. Safi itu fitrah. Sik to. Fitrah kuwi resik. Resik kuwi suci. Dadi wong tuwa sok nek wis saya tuwa nek iso saya resik. Mula titelitasnya Bapak Haji Imam Syafi'i. Itu ikhlas. Wong tuwa ki ra duwe pamrih. Ning dindingkon wong tuwa kuwi mesti ikhlas. Wong tuwa ngopeni anak lima ning anak lima urung mesti nek iso ngopeni wong tuwa Siji. Lho, Iki lho. istimewane ning kono ki wong tuwa ki. kuwi. Dadi sing diutus Gusti Allah wabil khusus ki ya malaikate anak ki ya wong tuwa kuwi. Ngono lho. Ngerti ra? Kowe mudeng ra? Deng, Pak. Nah, piye? Napa? Lho, Wong tuwa siji Iso- iso ngopeni anak lima. Lima. Ning anak lima rong karuan bisa ngopeni wong Anak tuwa siji. Lha iku lho. Ya. Delon wong tuwa le sabar. Sik cilik mau ngompol ganti popok ya sabar jam 1 bengi tangi. Nggih to? Anake luwe jam 1 bengi sabar sik gelem dulang. Ha iya. Lho duwe wong tuwa. Terkadang ngono pake ngelak ya sik dimiki. Lho, Ting aku. kok dimiki piye to? Lah sampean ki paling lha niki mboten iso, Pak. Wong bapake mati mon ditinggal ndelok campur Ora sari. mudeng kok kuwi pancen ya ora mudeng kok. Kon mudeng piye? Lah wong nyekari kliru lho, Pak. Nyekar tenggene sarian niku ora iso bekti, Pak. Kadung nangis niku mbok iso ditangisi senes bapak. Lah. Niki lak ngeten, Pak. Ketok men lek ora tau jarah kubur Niki ning lak wong enten tuane. maisan. Niki enten maisan. Heeh. Niki nggih maisan. Kocape niki lak sing omahe Blitar kula nyusul ngrika. Heeh. Jam 12 bengi niki nyekar bapak. Kula ngetut nika mburi. Lah kok Roro niku nangis gugu. Aduh, Pak. Sepurane sing oke ya, Pak. Aku arep klitik ora iso nyambangi sarepmu, Pak. Lah kok no kula niku kaget Mas Mito. Heeh. Lah kok sing ditangisi kluthuk ki senes bapak ngono. Lah sapa? Lah kok teng maesane tulisane Yayu ngono. Oh. Kula sadok to niki. Hei, bapak ning mburi iki lah ngono. Sing pekoki kowe kuwi. Ngapa? Pak yang kerja beras bengi. Kuwi ngono karaoke karo Yayu ning ngene iki lho. Iya, elek ngene iki to. Malah ndengi Ah, live, iya. malah ndengi live TikTok barang lagi. Mula ya kene ya nurun iki ya mergo pake sing kaya ngono kuwi. Boten guyon. Kowe lak wis tak omongi to, Guyon, Mas. Pak. Boten. Wong
derajat pangkat kuwi sampiran. Iya iya iya. Mergo wong urip mung mampir. Mampir ngombe dadi. Nah, ngono lho. Nah, nggih mboten Mas. Nggih. Wayang ki wayahe sembayang Iya, ringgit disaring lan Diangkit, diangkit. diangkit. Didiwit krasa lara. Aja diwit liyane. Nek ra kepengin dilokke, Aja ngelokne liyane. mergo awake dhewe menungso. Menungso iki menungso saken dosa. Wong urip mung mampir. Ngombe dadi. Ngono lho lah. Ngono lak jelas ki to Mas. Tuturi Andayani. andayani jerbasuki. Mawa beyo. Wong kuwi aja sok alok bakale Bakale melok. melok. Mergo wong urip mung mampir. Mampir ngombe dadi. Nah ngono lho. Nah, gamelan kuwi gawe Amaling amaling liyan liyan. Pak Minto. Ah. Tong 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 mejite sik kotong, deng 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 mejite Sik sik sedeng. sedeng. Nek wis tong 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 kurang seru, aja ditinggal turu. Nah. Mergo wong urip mung mampir. Pelempoken. Boban ombene gedeng niku. Angel kok Ah, bisa iya. ngomong angel. Mula ngene iki lho Mas, kula bersyukur. Sing penting Ya ya. awake dhewe bengi iki didhawuhi menghibur. Menghibur. Piye carane menghibur Nah. ben iso mengedukasikan penonton. Iya iya iya. Mula digoleke kae Apa? Ibu Muthaharam kae. Bah lagi malah ora iso bedakne iki ndi pager karo ndi. Kon dipager ndi sinden mangsamu. Dadi tetembangan. Lho ngene ben Nah, kepenak kok ya, iso. diawiti saka presiden sing endi? Sing Loh. sing gedhe iki. Nah, iki ana pundutan Mas diwaca dhisik. Napa? Geng dalu Pak Dalang kula Mbah Darno Tulungrejo kandhat nyuwun gending sesideman matur sembah nuwun. Peh dan Engko sing dilacani sing Bismillahirrahmanirrahim. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Geng dalu. Pak Minto kula nyuwun lagon kacu kuning kalian Rondo Banyuwangi. Menika Anu ngapunten Pak. Pak Surani Manggis. Pak Surani Manggis nyuwun pangapunten gending Rondo Banyuwangi dene saged dipun pinangkani Pak. lah ngopo? Rodone slabine sik slabi. Wah iki gendeng pamundutan kok rumangsamu. Sabi. Jajal bet kene bet. Ya. Anu Mas, santaan Mas. Tuk Ya. tuk ben ngadeg jajal. Ayo ngapa? Yo ngadeg kok, Nduk. Hop, tuk. Atas sono. Hei. Rene. Suwa Mas. Aduh. Tuk gendeng. Wah, iki gudi lincah. Kowe iki dikodrakne kaya ngono kok iso. Lah ya ning awake sehat. Sing cilik-cilik iki lho. Kowe iki nyapet Nggih. kok ya dadak milih sing gedhi ngopo? Sing gedhi Ayo. kuwi angel biak-biakane. Heeh. Sing cilik-cilik iki lho penak dan dilukno pethuk ngono lho. Aku mung wis ya, Mas. Pupumu gudi men. Pupu ndasmu Ki kuwi. lengan. Kuwi lengen kok pupu ora Kok iso? ngajeni. Coba jajal kowe umpama awakmu dadi anake iki jajal iki mbokmu jajal. Sik to piye to? Kae jajal anakmu Oh, ibarate. iki anakku. Iya anakmu mbok kon kuliah kaya ndek Mbak Putri. Oh, Iya. nggih. Ben sukses iki kepiye prosesnya kepiye ngono jajal. Oh, nggih. Anakmu tuturono kae. Le, samane sekolah kok panggah bolos ae to, Le. Sik to mosok tuwek anake karo mboke. Tok Eh, maneh ngono lho, Mas. Tak omongi rene to. Bocah saiki ora iso didelok saka rupa, ora iso didelok saka umur. Iya. Sok kala umure enom raine tuwa. Tuwek. Sok kala raine tuwa umure enom. Ya, mosok ra iku tuwek, Mas. Lho, sing tuwek iki raiku iki lho. Aku apa iki? Sampean anake. Izin ya, Pak. Anu ludrukan ludrukan. Oh iya tung tak tok ngono jajal Mas. Ngono. Rasa-rasa. Anakku meng nang ndi ya parane? Oh, alah tuk mendino mek dolan mendem. Mbok sekolah ngono to, Le. Panggah ora mendem yo medok. Wong kok jan. Dek sing ditiru ki lho sapa? Lah nggih, ditiru ki lho sapa? Ya apa sampean ku grundel dhewe ya apa? Saiki ndok ndi anakmu ndok ndi? Garo mau mbuh nang ndi kae mang. Lho, sampean iku minangka dadi ibuke. Lah apa gak iso nuturi anak situ? Gak kena dituturi. Lah ya apa sampean lek didik iku? Arek iku mbok. Biyen metengmu itu nyidam apa? Oh, bapake akeh iku, arek iku. Wah, bapake akeh. Oh, layakno anakmu jenenge Bram. Gawene Brame rame lho biyen. Iya, mbuh kuwi. Gak, saiki anakmu ndok ndi? Anakmu ndok ndi? Parane
kancane rono mau. Ayo diceluk. Dipanggil. Lek. Anakku. Coba. Ini Ngene. gak ngajeni bapak. Nggih, Pak. Arek saiki unggah-unggah gak duwe. Nggih, Pak. Tata krama gak duwe. Nggih, Pak. Hunyuk-hunyuk totok kono totok kene. Toto gentajan. Apa lah arek-arek? Kok niku unyuk-unyuk kok kono ya Neh, neh, Allah. neh, Mas. Kon gak ngerti unggah-ungguh tata krama subasita sopan santun Nggih, Pak. adat ketimuran. Nggih, Pak. Arek saiki ditata rek. Nggih. Gak yayan ngono iku. Nggih. Totok kono totok kene. Toto gentajan. Aku malah gila. Ya. Oh, sik. Penak lho, Mas. Kono. Lah kok mboke diusuk-usuk nih. Ah, kon niku ya apa rek? Ayo, totok kono, sungkem ambek ibumu. Apunten. Ya apa niku? Wis joge tutuk getak dong. Ding aku. Yo alah. Ger, Ngono. Nggih, Pak. kon niku dok endi? Kuliah, Mah. Ibu ki lho goleki toto kono, toto kene. Oh, tutuk getak dong gak jotos nih. Ora. Rasa nggih blangkon to nang ngono lho ben ketok enom Kuliah, Mah. Kuliah. Nggih, Mah. Heeh, muga-muga iso sukses kaya Mbak Putri ya. Iya, Mah. Mulane pancen aku ki ning ndi kuliah. Aku ki sembarang Nah, Oh, ngene kaya lah. anak kuliahan ngono ya, Mas. Anak kuliah napa malah kaya bang plecik ngono ya. Oh. Ge mancing, Mas. Iya, Pak. Boy, rene. Eh? Boy, Kok jenenge kirek. Loh. jeneng kuwi Boy Ireng. Dagelan Medion. Ayo rene. Kon niku ya apa rek? Eh, gak mesakno ibumu ta? Iya, Pak. Ibumu direwangi kerjawan karo bengi, bengi karo awan. Oh, Golekno duit ning kanggo ngragati awakmu. Saiki ayah entuk kabar kon saiki gak tau mulih. Ndok ndi kon? kuliah, Pak. Kuliah tak kuliah? Kuliah, Pak. Kuliah tak kuliah? Kuliah. Ayo. Ibumu teko. Kuliah lho, Bu. Tenan kuliah. Nggih. Wingi kuwi dosenmu kuwi goleki. Kon iku ndok endi? Kula kuliah, Bu. Kon Gak jawab percaya. WA-ne ayah. Entuk chat saka dosenmu. Kon gak mlebu sekolah, malah kon ngentekno dhuwit jurusan ya. Betul, Pak. Kon aja ngapusi. Lambe gunane dingge omong sing apik, Nggih, Pak. Dingge ngomong sing temen. Nggih. Aja ngapusi wong tuwa. Nggih. Wong tuwa wis rekoso. Sik boke rekoso. Kurang apa aku dadi bapakmu? Kurane, Pak, pancen kula anu Ajining diri saka latile, Nggih. ajining raga saka busino. Nggih, kula. Kon gak iso njaga wong tuwa. Nggih. Sok dadi apa kon, loro, Pak, loro, Pak. Sawangen ibumu Nah, nggih, Ibu menika mikir kon nganti kenes awake sakmono gedene. ngelesok lemu. Kok aja guyu-guyu kon. Loro lho, Pak. Cek kene iki. Pak. Duwite mbok delene iki. Kuliah, Pak. Kuliah, Aja mbok delene iki. kuliah Pak. Duwite mbok delene iki. Aja ngapus. Aja ngapusi. Ke- Mbok tuh. Kuliah, Kok Pak. ada apa? Mbok lu kudu apa? Bapak tak apa? Aja kaya ngono. Loh, anu, ganti aku izin anu Pak minta. Heeh. Aku tak dadi bapake kula. Ya apa iki? Kowe anake kowe. Lah kok pengen dadi pake? Anak tutukan biasa kowe. Aku dadi bapake aku. Anu nyilih sing tak tos. Tak bomu. Kula bapake kula. Wis kene. Kene. Ayo. Dung. Yalah. Kok ngene manto nasibku? Mbak. Yudi sing teko, Mbak.
Astagfirullahaladzim. Alah, setuna lho. Aku wis Simbok. suwi ora dipangkringi lho, Yud. Alah, Yud. Mbak, astagfirullahaladzim. Tak kira bapak mbiyen ngongkon aku mondok, akhlakul karimai bapak ya apik. Alah, alah. Saiki Aku bapak kirang bapakmu ki. insyaallah, Yud. Mbok sabar, Mbok sabar. Alah, Sabar, Mbok Ganti. sabar. Wit, Ceritane ganti. kowe lek omong ora tau dipangkring iki usul lo ning aku. Yo, Aja ngelongso, Mbok. iya le. Wong mulya kuwi mesti diwiwiti saka rekoso. Iya, Isone bener. mulya mergo rekoso. Wong sing Iya. gelem rekoso mesti bakale mulya. Nah, Amin. Simbok saiki diloro-loro. Heeh. Aja simbok sing ngadepi, aku sing ngadepi, Mbok. Iya, adep ana le. Bapak kudu tak wehi kultum sing paling apik. Iya, ceramah ana Nek bapak. bapak nganti gak tak wehi kultum, ndak tak tausiai, engko Iya. tak tahlilane, Mbok. Aja. Aja sik. Bapak ngendi, Mbok? Ning kono mau nguli Yuli. Ganti nih. Wah, ngene iki to, Mbok. Ngene iki. Cacane bapak ngene iki, Mbok. Iya, Masyaallah. kaya ngono kuwi. Masyaallah. Yen aku nyawang bapak ngene iki, Mbok. Isin aku mbiyen mondok, Mbok. Aku ya isin. Tak lho. kira bapak kuwi iso ngandani anake, iso kanggo contoh anake. Wawan ora ceblado saka wite, Kulun nafsi dae qatul maut, wong sing kedunungan napas besok bakal kajemput maut, bakal mati. Kalungan sarung ra gawe songkok iki nggih. Kalungan sarung ra gawe songkok ngisi iki, Masa bapaknya dikamplengi ngene. Anake kon mondok, bapake malah jiki, Yo, Loh, sampe gak ngerti, Pak. anakku lho, anakku lho, anakku lho. Sampeyan biyen ngomong, "Le, Mosok pake mbok kamplengi ngene. Ere, Malah kaya kirek. sampeyan biyen mondokne aku Heeh. entuk pirasat apa, Pak? Aku pengen minterne anak kok, Le. Saiki aku mbok kon mandakne. Mbok kon mondokne. Saiki wis mondok. Pondokne, Pak. Ya apa? Kok malah guyon sampeyan. Aja yayan, Pak. Ibu mesakne. Oh, iya. Ibu lo gawe jilbab. Iya, iya. Aku kon congkokan. Lah kok sarungan ora songkokan. Rumah kamu. Aja ngono, Pak. Aku ora ati, Pak. Aku ora ati. Mbok kon mondok. Kene ijol lagi, ijol ya. Piye ta ki? Ijol, jol. Napa neh? Aku tak dadi mboke ya. Dadi apa? Lha lha aku sapa? Barang. Eh? Sakarmu. Kowe ada digermo karepmu apa? Ye, nesu ye. Aku dadi mboke, aku dadi mboke. ora oleh marah lho. Lah, gel lho, lu kamplenge, Pak. Hah? Dikampleng aku. Dadi mboke kono, dadi mboke. Mboke aku, mboke aku. Dadi mboke karepmu ngono. Loh, kowe rono sik. Sambato ning kono lho, kok iso. Sambat sik ning kono kok iso. Ngono, jajali. Sambat sik. Nah, kowe sarung lak kenek to. Abune kaya masuk iki. Ngono kuwi lho didelok. Jan. Malah kaya bakul warung kopi semampir kae lho. Wis jan. Walah anakku suwi kok ora mule-mule. Suarane sing terakhir kok gedhi. Cilik wae kok mule. Suwi ra ketemu anak-anakku ning endi to anakku iki anak. Awakmu cara tenan. Gawe iki terus klambimu dasteran, semi, terus mbok jaketi lepis kaya busri. Wis persis. Jadi gundulmu. Ayo. Neng ndi to anak-anakku loro-loro ning lanang wedok neng ndi to ya kok ora mule. Nek, Nek. Iya, Pak. Ya apa, Pak? Iso gak iso dina iki ibu ayo digawa ning bali desa. Loh. Lah apa, Pak? Sampeyan gak krungu kondang ibu ta? Enggak. Bapak lagi mati 3 dina wis ditinggal demenan ambek wong liya. Loh, tenanan no? Loh iki ngene, loh ngono. Kok loh iki ngene? Oh, kleru. Ha iku lah ya mak piyok ngono lah ya. Susah. Iya, ngono kleru, basa. Mas. Ayo. Loh, kaya ngono kuwi. Iya, Jebule Ibu. sampean wong wedok, ayo ibumu kandhanono. Oh, Jadi jebule bumane muce Mas. kaya ngono kuwi. Kaya ngono. Ya, Wit. Kelakuane Ibu ning jaba. Kaya ngono kuwi. Mbok. Heh? Halo, Nah, Anu, sing awit ndang dibarne iki. Lah ngopo?
guluku bosok tadi ya. Lah wong kowe yo angel kok dikandani kok. Dadi ngene lho. Dadi patuladan ki sing apik ki Mas. Heeh. Enten iki ben ngerti kehidupan dalam berumah tangga bermasyarakat itu seperti apa. Ngono lho. Sarunge cah nom. Nah. Kowe ngawur. Ndi kuwi mau sing duwe aku ndi? Kuwi sarung. Sing duwe sarung ndi? Kuwi lho. Yo kekno kono. Gawe tok ki nyambut gawe rawe royalti. Ah ya. Diselingi Mas. Sik Pak. Perkembangan. Nah. Kaya ngapa? Sik Pak duduk. Iya no dingge kerja e. Ngono kuwi tanpa kuwi menunjang dekor ya apa ya nutut kok Pak. 50 topi. Heh? 50 Topi. Sene to? Sik. Topi sapa iki? Ndi? Ya. Masalah. Nah kuwi. Sik, Mas. Napa? Kurang siji. Pripun? Sampeyan iki mu sakjroning ngenekake drama iki kan ana iringan. Loh, pinjam properti kula sewani, Pak. Nggih, Pak. Wong nggih nyambut gawe kok. Ya gone nabuh, ora ketang 100 tinggali. Loh, lah kuwi nggo tabuh. Nah, sewan tabuh. Tabuh iki. Sik go tabuh iki. Nah, tas. Kowe iki yo nyewot tas barang nyapo kowe iki. Kowe kanca lho, Bos. Biyen jaman nom kanca ngene lho kowe. Iya, Bos, ya, Bos, ya. Iya, Bos, ya, Bos. Anu 50 Mas, 50. Ya, krek gebos ya geping. Ya. Enek. Sik. Mik. Go mik ora sampean. Boten. Iki wae pas boten beto. 100. 100 mik. Mix 100. Anu cicilan 50 sing sing 50 ku. Ini iki. Ning anu mixer kae kene. Masalah. Anu tanggapan bengi iki ngedeni wong. Iki nek cara dagelan liyane dhewe bosok tenan. Wis tenan kok ngomong. Yo, ngadeg sinden telu. Mbak Mita, Mbak Kiki karo Mbak Widya. Nah. Mbak Kiki karo Mbak Widya. Loh, Mbak Widya melu neh lho. Oh, rombongan anyar ning lawas. Melu neh lho. Oh, lah kok manten anyar ya. Iya. Kowe ngerti to nek lawas ki apa nek anyar apa? Lek lawas ki salam. Nek anyar Yo diem. Sik tegese. Lek lawas ki salep. Dadi kental. Nah. Tapi lek anyar ku yo diem ki encer. Ngoten lho, Bos. Tegese encer rezekine gitu lho. Iya. Ngerti kan, Dok? Sepati Mbak Mita, Mbak Diah, Mbak sapa iki? Mbak Widya. Yuk, kaya ngapa? Sudah tanggapan kita lali harus dene. Karo Mbak Kiki, papat pisan. Wis, ditekoni dhisik. kowe pilih endi bocah papat padha ayu kabeh. Ayo. Aku pilih Kiki mergo bocah yo gemati. Kowe milih jenenge Kiki bocahe ayu tur merak ati. Ya. Yo pancen Mbak Kiki itu memang jantung hati. Asik. Nanging sing siji iki jenengmu sapa to, Dok? Yen ditakoni jenenge Mita. Memang sinden Mita, ini sinden dambaan saya. Iya. Weh. Apa kamu bangga bisa duduk selalu berdua? Kalau nikah dengan saya yakin keluarga akan bahagia. Ayah, alhamdulillah. Ya, kene sita sapa ki jenenge iki? Sinden baru. Sinden baru. Kalau yang satu ini kalau dilihat badannya kuru. Guru. Iki piye iki? Kuru ayo. Memang badannya kuru, ini memang dambaanku.
ini dengan kamu insya Allah bisa menyatu. Bisa menyatu saben bengi kita terus turu. Bubu. Bahaya iki. Ya tidur lah, tidur bersama. Yang sing siji iki. Pemripatmu gila kaya kucing. Ya bisa ra. Yang sing siji iki rada gedhi ya rada semok. Semok. Mok. Mok. Kok angel iki. Ayo, wong sak temune. Aku yo mikir ya. Ayo, Jajal. Ora semok padha semoke ning rada serupa tak sama. Nanging yang siji iki bokonge semok tur rada nyedit. Gantine. Senajan bocahe ayu tak delok cah iki ora medit. Najan ora medit yen disawang ya rada irit. Rada irit. Nanging bocah iki ketoke kendel tapi wedi karo demit. Ape lho awakmu wis ape. Iki mau Widya, kayak Kiki. Undia, Nadia, Widya. Nadia, terus iki Mita, terus iki Kiki lah, iki anu Mas Minto. Dadi ngono. Ora sambok eloke. Lali janjine. Yo, kaya ngapa? Dados. Yuk. Tublak tak. Wah. Sesek bas. Sampean ki komposisi gerakan ditata to. Mas Minto itu selalu menetapkan to. Nek wis kendang muni gamelan bareng serentak. Glok. Ding tak enteng tak enteng. Ngelek. Tak warai. Jangan ngelek. Ayo, Desa, ngono. Apa? Desa piye? Kowe ngarep pemberi. Aku ngarep. Ayo. Mubeng rene. Oh mubeng to. Lah ngono jajali. Ayo. Lakune. Kok ngono. Iya. Sik. Kok kene. Oke. Sinjane kon. Kene. Sing ngarep sapa kene? Rene. Sing ngarep awakmu. Wis ora tanggapan kabeh do kopok iki. Ora. Kene lho. Rene kabeh. Kene. Kiki ngarep. Jogete ngono kuwi, Mas. Nggih, Pak. Dadi Joget apa iku? menika joget bebek arepe ngendok ngoten niku. Duk. Napa, Pak? Mentok dobel. Ngendok double. Sik, bareng. Jiro, lu, yo. Putar. Sik, Mas. Sik. Hop. Bokonge Kiki hebat. Apa, Pak? Bokonge Kiki. Ngene. Pak, kita sawik pokoke bojoku, Pak. Kita. Alah bokonge bojomu koreng tok ngono. Oh, berarti aku delok. Pas adus ge dasteri transparan. Heeh. Kowe tok, Pak. Koreng tok. Koreng tok. Ngono kok yo doyan lho. Oh, enak ya, Pak. Ayo, ya. Yo. Dadi, Yo. kaya ngapa? Lali janjine. Ayo, kayak mau. Saya dadak yo. Nek. Dadak bangku. Kiwonen. Ayo, rada dadak yo. Kiwonen. Sik. Piye to, Mas? Ya ampun. Pak Minto nyapet wis iki. Sopo sing ora demen roh bokong kaya ngono. Layakno dalang ki ra duwe bengkok. Sapa mong ra ndek bengkok? Ah, kono lurah pirangane taun ra duwe bengkok. Sing ngomong ra ndek bengkok sapa? Jenengan. Bengkokku ki sitoki. Yo, bengkok sitok. Bengkok sitok iki kena udan saya mun dibeber kok. Kono. Jadi rada nduk Nek. Nah, rada mendak. Rada mendak. Desa sik mendak ngerti ya? Terus mendak menurut. Nah, ya ngono lho kuwi penak-penake ngono kuwi. Masa penak? Ya. Ayo ya. Tak sangka. Tak sangka.
jadi unyer iki. Iya. Katur Mbah Mudin Klaten Karangdawa Jawa Tengah. Mas Darsono Lampung. Bapak Didik Fajar Wilujeng Enjing Bapak Guru Sutikno Blabak Kandhat Kediri Mas Kopral Ponorogo ugi Mas Heri Gunung Kidul. Aku percaya bengi iki Jok Kluthuk pancen digdaya tenan. Deke ulang tahun arepe dum-dum duit. Yes, muga-muga sing ning burimu diparingi sehat, seger waras, barokah. Ngono, bose ben, bose engko urusane karo aku dhewe tak kirim rekening kok. Tiba iki mah Agung Vino ya rawuh. Nggih. Bos. Duh. Kayak tertutup rapat. Sing rata lho, Duk, sing rata lho. Nanti gak rata tamblono. Santai bae. Aku nek nyawer iki mandate saka Katur Agung Parung Sari. Lah nggih, menika saking Kakung Vino pokoke iya. kula niku mesti rata. Ayo, nyah awakmu. Oh, mesti rata ngeten iki, nyah. Wah. Oh, kula niku termasuk mandate king Kakung Vino, nyah. Kamu. Luar biasa. Nyah. Aku dhewe iki dadi. Ayo. Ah, ki terkhusus tembangki kanggo Mas Parung Sari. Ya, kaya ngapa? Janjane kowe ning endi gelagatku sanjane
kulaturaken dhateng Bapak Carik Peh Wetan. Uga Pak Wetantit Mas Jianto. Nanging sing los aja samar ki dhuwitku sik sak koper ya. Alhamdulillah. Iya. Lanjut. Janjane kowe ning endi? Gelagatmu sejak nyupi. Ugi katur Bapak Mujianto saking Ploso Klaten. Kepala Sekolah SMK. Ya, sembah nuwun terima kasih tembang lali janjine sampun katur. Kula niku ibaratnya dadi dalu menika dadi maklar, Pak. Heeh. Dadi kula iki asal mandat saking Kakung Wino. Dibablaske tembange nggih, Mas. Nggih, Siap, siap. Ya, siap. satu tembang. Kudu dibablasne, Pak. Iya. Menika seokeh niki. Mane. Gorengane dhewe. Commit in Sekar Gadung. Nggih. Wah, cocok. Tembange sing ngaturke Mas Gembos karo Mbak Lilis Karnali. Anu nyun pangapunten Pak Minto. Heeh. Sakderengipun tembang menika dipun lajengaken menika nyun sewu izin sekedap nyun pangapunten. Iya, iya. Wonten kupat luar sekedap. Wah, Oh, nggih, iya, nggih. iya, ah. iya. Nggih, Ahli aku. monggo lanipun Bapak Haji katur Imam minggah Sapi. dhateng Sasana. Kasuwun tindak wonten Katuran ing Bu Hajah. Pawian Agung kalian baca monggo. Tutuk. Sempet Mas, sempet Mas. Pak Haji, Pak Haji. Monggo Bu. Monggo Mas, monggo Mas. Mas Ari. Monggo. Alhamdulillah. Siap Mas Minto nggih. Nggih. Pancen keluarga besar. Monggo. Monggo Bu. Monggo. Monggo. Lho, oh senes to niki. Oh tak kira. Wong delok ora mbok unggah niki. Tak kira wong delok lah melu ning burine aja. Nggih. Nyun pangapunten nggih Pak Minto nggih sekedap Nggih. nggih Pak Minto nggih. Menika Monggo nggih Bapak Haji badhe nglari ujar ing dalu menika. Nggih. Ujaripun menapa anu Pak Haji? Gegayuhan ingkang sampun dipun asta rumiyin. Monggo. Niatipun anu kula gadah Ujar. ujar ta uni Nggih. menawi anak kula lanang sudah nikah Amin. kula gantung alias nangkap wayang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini luar Kedap, tempat kedap. luar itu minangka sarana. Nggih, monggo Bapak. Kula kinten sakmonten. Ngoten Matur nggih. nuwun. Panuwun Pak Haji, mugi-mugi cinatet ngamal jariah panjenengan kasembatan panjang kahipun ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala sineksenan dalu menika panjenengan ngluwari ujar. Ngoten. nggih. mugi sak sampunipun linuwaran Nggih. mboten wonten danyang nagih utang wali nagih janji. Dipun asta Pak Haji, Pak Imam. Iki. Lah menika, ha mangke kedap. Mas Minto ingkang langkung sepuh Mas, Nggih, panjenengan yo, Mas. Anu. Doa Mas. Romo Minto monggo. Ingkang baku pangajapipun Pak Haji Imam Sapi'i dalu menika sampun kasembatan luaripun. Nggih. Nggih. Nyuwun tulung dipun sekseni ingkang sami rawuh sarana kupat luar menika mugi kemawon menapa ingkang dados niat hajatipun anggenipun nadar saged luar dalu menika. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Nuwun Pak Haji. Nggih, sembah nuwun Bapak Haji. Nggih. Matur nuwun. Anu menika ingkang temanten ninggal menika nggih. Pak Haji nggih. Terima kasih. Pak Haji menika ingkang jawaban ingkang putra menika Pak Haji nggih. Oh, amin. Mugi-mugi dados. Ya, Nduk, Lis, kaya ngapa? Ngadeka karo Mas Gembos. Ya. Lagu gorengan anyar judule Mongkrang Mangkring. Wonten nggih. Wah, wonten. Ingkang repto
Ha. Mas Minto. Nggih. Niki tanpa musik gamelan mawon riyin ya, kaya ngapa? Yuk, kaya ngapa? Mungkrang mangkring dados. Cik. Mas Gembas, Piye wong ayu? sing nyambut gawe. Mbokne piye karepmu Piye to, Mas? saben dina kok mung ngajak patu kece kowe jo mentang-mentang tak rasa heran wong lanang Pakne piye no jorunte atimu. Iya, wong ayu. Aku nasu risen kawan gawemu. Dadi wong lanang kowe mbok yo rumangsa. Piye carane nyukupi kula warga? mengko dhisik kowe aja rewet wae Piye to, Mas? aku usaha wis tekan kono kene aku ngerti wong wedok senengmu duit tanpa duit lambemu kena dikungkit Saben-saben Yo. eman bu sayang kowe kok eling njur kepriye iku kewajibanmu Ya wis Pakne, nek ngono yen ana duit tak lagi. mbokne piye karepmu saben dina kok mung ngajak padu asil gedhe kowe jo mentang-mentang tak rasa enak aja si wong piye wong ayu iya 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 Yo ye.
wanci turu kowe ndak diwehi nesu ki apa bener? Nesu. Sebabe sikil tak gawe ndas, ndas tak gawe sikil. Lah wong kowe mung klumbrak-klumbruk apa-apa kok nyepaki kok sikil nggo ndas. Maksudku kuwi wis dadi bojoku. Kudu apa sing tak jaluk kudu manut. Lah tapi kowe iki gur mongkrang-mangkreng lho Mas, kok penak men dadi wong lanang kok arek gur mongkrang-mangkreng. Kuwi wis kewajibanmu. Lah tapi gula rumangsamu ora tuku, kopi ora tuku. Geger. Iya Mas. Mangkring ra tau nggawe duitnya. Lah. Ngene iki lho, sawangan. Sawangan. Ana duit. Ah, Mongkrang-mangkreng ora apa-apa, ora ana duit kok mongkrang-mangkreng ya ora sudi aku. Ngisi di sini. Kurang ya Mas, kurang Mas iki. Skincare dereng lho Mas. Aku ngene Ya iki. toh, skincare dereng. Terus body lotion ya dereng. Body lotionnya. Ngono lho Mas. aku wong lanang. Aku wong lanang ora kurang mergo, ora kurang cara. Kuwi ijo. Iki lho abang Sing tak boyo. tekok tak urus. Iya. Kowe iki ora nyambut gawe kok duwe duit kuwi lek mu nyolong nandi. Loh, Lek mu ndekol nandi. Kowe mesti bal ngedol TV kowe. Ajake kok loh, ora ngedol TV bolo. Apa? Loh, Sing betul apa? BPKB. Omongno gembos iki kok ndang ngedum engko kroro ilang. Penyakit Ndang didum. Nah, ngono. sik to Mas. Nyapa? Tak urus kuwi duit kok ngendi kok oleh atusan-atusan oke nekmu dongel nanti. Oh, kok dongel piye to? Lah. Bolo ki lek akeh no. Bolo ki lek akeh kanca akeh ki rejeki panggah ngalir. Lah tapi kan kuwi Ini njaluk ora Mas Didik. kerja. Halo, Bos. Ilingno. Dawa. Kon ndang ngedum iku iso mlebu ning simpenan iku. Kowe kowe totok nguyuh bablas mulih. Nah. Sik tak tekon, kowe Iya. pengen mangkring ping pira? Sewengi pengen ping pira? Loh, sak sehate awakku. Ping telu? Ping Kene telu. telu ya ping telu. Iya, kene Ji. Siji, Oh. loro, telu. Seminggu njaluk ping pira? Sing seminggu aku njaluk kudu ping 7. Ping pitu ya pitu kene gorene. Itu. Penak men. Siji, loro, telu, papat, lima. Aku iki mbok pangkring ping 4. Aku mangkring awakmu dek iki. Wah, ya tilis lho. Lah kuwi minangka isih seminggu lho. Iya. Lah lek setahun bayangno arep mangkring ping pira tak takon. Alah. Kowe eruh ngunut Ya. 200 ki sak bire lho, no. Kene tak gawa kabeh wis mangkring-mangkring kok. Sapa sing gelem diangkring Mas Gembes? Gelem? Lah wis dikeki lho, wis dikeki iki lho. Oh, Mbak Punjung. Nduk, sesuk-esuk tagihan mekar. Wong lanang tanggung jawabe kudu jalukan sesuk tagihan mekar. Eman. Iya. Iya. Eman, takekno sik. Eman iki maksudnya tak wene rono lho, eman men lho. Lah kene ra tau oleh kok. Lha lek wis disana kono ra wani njupuk lho Mas nek nyenggol gandule piye? Nyo cipun. Gak sudi. Lho gauri lho iki mlamun kok. Lah nek kembange kok konane. Ayo, lek wani cipuken. Ayo larase. Eman Bu sayang, kowe kudu eling. Yor kepriye iku kewajibanmu. Ya wis Pakne sarene aku mau ya wis mbok wene blanja. Iya. Ya Pakne. Heeh. Ana duit tak Hey, ho! Lakune Mas Gembos saya enteng. Enteng lho nek iki lho. Sampai ceblok ya berat. Aja sampai ceblok. Nek Widya ya bablas iki. Iya. Gembos iki ngerti tanggapan terakhir ya bengi kita. Sesuk ning Malang. Wis entek Dek. Sesuk Malang. Loro. Disawang Ya. kono. Dibablaske Mas Didik Dawuh. tembange pundutan saka Bapak Imam Sapi.
Bapak Naryo Oh, ngoten. ngersake lungiting asmara Nggih. Mbak Luki Kondene. karo Mbak Punjung. Nah, kaya ngapa? Yuk diaturke, Co.